Abdiku sing tak tresnani Bagong yo bawor yo astra jiga. Yen tak rasa-rasa semune lagak-lagianmu kaya ngane-anehi benek lan adan saben katitik. Ndaramu randu gubolo aku Antasena supaya teka nyang gubungmu ing arep kabolotan ku ana wigati apa? Iya Bagong. Ndaramu Antaja ya kaget. Ewadene ana layang saka karang kabolotan. Surasaning layang mau aku supaya teka ana karang kabolotan iki ana wigati apa? Bagong. Yen pancen ana repotmu daramu prigondani daramu gatu kaca sagun sabiyantu marku Bagong. Wah, Gun, matur nuwun rawuhipun Ndara Antasena. Ndara Antaja Ndara Gatotkaca mareng rasing manak kula. Sampeyan iku ibarate obor tumrap Bagong. Obor iki digese pepadang. Nggih. Pepeteng apa kang lagi kok sandang Gun ora ge matur. Bloko suta blakotan terus terang. 5 dina kepungkur niku kula niku atuk maksiting Bathara. Kula niku ngimpi ya kaya ora ngimpi, ning kok kaya kasunyatan. Dewa paring pangsit sing inursita dhateng kula, Geng.
jagat iki bakal tentrem yen kowe kasembadan bangun desamu. Kowe kuwi entuk wangsiting dewa supaya bangun desa. Nggih. Monggo kula niku ngrumangsani dadi lurah. Pirang-pirang taun teng mriki niku mboten sing gelem genteni kula. Elek-elek teng Karang Kabolotan kula niku kuwi percaya para kawula mriki. Monggo nggih mboten kira-kira nggih kula mreka daya budidaya bangun desa. Ning nyatane kok dewa paring dawuh kaya ngoten niku. Kula nggih bingung. Sinten meneh sing kula sambati yen ora putu dewa sampeyan Darantasena matur nuwun rayi. Kagak risang kabeh ngurang kul dina gedembe Bosang reknaning bawana lho jagat dewa Bathara Pangestu para jagat orang legiwa mung kowe iki lurah Karang Kabolotan sak pedhuwuhan kene lha kok yo entuk wangsiting dewa. Kula niku nggih gumun. Kula niku prihatin yo ora tau. Tirakat yo ora tau ngerti-ngerti ana wangsiting dewa sing kula tampa. Kuwi dewa tenan apa bangsane setan sing dhisik para kowe. Iya Bagong. Awit jaman saiki akeh jin setan priprayangan saka mangsa ngaku dewa. Sing paring wisik sing ora bener. Kula yakin sing paring maksud kula sing manungsa niku dewa. Dewa tenan. Saestu yakin mbok iki. Titikane yen sing paring maksud dewa kuwi apa? Wah, kula niku pun napa. Lah niku lek bisiki kula niku nganggo tembung wilahen. Sekaring bawana langgeng wonten niku. Sinten meneh nek ora dewa sing tetembungan wong wilahe. Oh iya ya. Ana. Banjur dewa sapa sing paring maksud marang kowe supaya bangun desa kuwi. Kula niku sirah kula mek kula dangake kaya mek kula mati niku kaya-kaya mboten iso. Mergo dewa kala mau sing paring maksud sumunar cahyane. Niku cetha dewa tenan. Ngono lho. Sing bisi kowe dudu setan, dudu iblis. Mboten kula dhewe niku setan kok. Kon bangun desa yen ngono kowe butuhke Prabeya, butuhke Wiranti. Bloko Suta Brakutan terus terang darah orang Dumbala, darah Antasena sago sabiyantu kuwi pambiyantu apa? Batu, semen, pedhi, dede niku sing jare. Lah terus dewa paring dawuh, "Gom kowe iso mbangun desa ning syarat-syaratane." Siji, pusaka kang awujud kembang, kang aran Kembang Wijaya Kusuma. Loro, pusaka kang aran Pustaka Jamus Kalimasada. Niku sing marake kula mumpet endas. Lah kok mumpet ing sirah iki? Niku pun cetha niku pusakane Sinuwun Dwarawati Sinuwun Ngamarta. Iya. Kenapa kowe ora matur dhewe? Yen kula sing matur dhewe mengke dikira kula gojek. Dikira kula guyon. Mula kula nyuwun tulung kali panjenengan. Darantasena, Darantarja, Darangatikaca niku kasuci sejata pitulungan. Mbongge kula mangboyoke Kembang Wijaya Kusuma kaliyan Jamus Kalimasada minangka syarat srana nggih kula iki badhe mbangun desa. Ngoten. Oh, ngono. Ora.
Yen ngono kuwi ya ora butuh duit, ora butuh. Yen perkara duit tetep butuh mulan. Wong jenenge wong urip kok ora butuh duit. Kula niki lagi ra ndek duit, kula sampeyan ra ora tak gawe wedang. Yen perkara kuwi gampang rimbuk duri. Bakune apa sing dadi lekasmu? Aku iso nyuwun karo kowe. Nggih. Sampeyan kuwi cilik kula omong nggih, dorong Tasena, dorong Gatot, dorong Terjo. Pisan jiniki, mbok pisan-pisan niku kula disengguyu. Mang boyongke kembang Wijaya Kusuma, mang boyongke Jamus Kalimasada. Nek saguh mang kari dawuh saguh, nek ora nggih ngondo ora nek mawon. Rumor mangusuwa nyembrang ngangkat dikarunane kasuwase aneng margo pamelahapun kowe iki jaluk tulung semune meksa Nek ora meksa ora kelakon kok. Dimas Antasena Kakang Tarja piye iki kek lakon apa kaya ngene wis manut karo sing nandhang bae. Wong iki jane lakon iki ora ngono gaweane sing-sing. Yo arep digawe apa wae yo iso. Nek sampeyan manut kula, niku kelakon bangun desa. Nek ora iso ora manut kula, mengke malah dadine lesung jumenglung. Kuwi malah kok tembangan. Lah pripun? Kula dhewe nggih jujut ya. Najan karang kabolotan pedukuhan cilik niku kula bangun. Wonten mriki nggih syaraté nggih aneh-aneh mawon. Upama cetha dewane sing mari maksud cinten ngono wae. Kula parani takon nggo kembang dhewe. Bakune sago mboten? Yen perkara kuwi aku sago. Yen mung ngampil wujude pusaka Ndarawati ana ngarsane Siwa Kresna aku tak dundal kang Ndarawati. Kakang Gatot Dimas Antasena piye Dimas? Anduk gawe Kakang Gatot sing suwen ana Ngamarta maturana Siwa Puntadewa ngampil wujude Jamus Kalimasada. Apa rasaru dilulu? Ing atase mung sabat kok bakal ngampil Jamus Kalimasada. Lah kurang mboten. Nek mboten kurang nggih sanjang. Nek sago ora mah. Makato Dimas. Bujalo Sowano luwih dhisik, matu luwih dhisik ana ngasane Siwa Puntadewa. Ewa dene yo diulungke, yen diulungke yo ngaturke gunging panggung yen ora nggih piye meneh. Wong aku karo kowe wis trimo urusan. Yen ora tak ngancani Dimas Gatotkaca rasa kowe melu aku nyang Ndarawati. Wis, Bong. Iki betake rasa tresnaku marang kowe iki minangka mujudke gegambarane aku wiwit cilik kok mong dina iki nggonku maos katresnanmu marang Antasena ya kanthi cara iki wis tak ewangi aja sulang aja cik atimu tak gawake kembang Wijaya. Soteng tanggang sumur amajan pro
Gusti Kang Maha Welas Maha kula mung manut dawuh panjenengan mung manut lampahipun jenengan Gusti. Mugi-mugi Darantasena Daragaten Darantarja saged boyong kembang ijo kusum lan jatos kalima saboten Karangkabolotan.